Mas Kin Gayus. Ya, ini momen permintaan ya dong. Nelongso rasa rasane nangis jroning atiku yen kelingan esem gemuyumu laras swara gending tresno gawe kangen ning atiku tansah eling aku ros sliramu. Ya kuwi berarti Awakmu yang sih Mas. Iya. Cinta tidak harus memiliki. kalau siapa itulah bentuk ketiga hatiku suaramu aku bisa tetunggo warakono sing tak tresno muga bisa
hati-hati loh, Leng.